Iya. Jogete Samboyo kabeh tak delok Samboyone kaya apa, Bro? Yo. Kasih Samboyone ya apa? Masuk lho.
ngene iki tanggo kowe lho, Wir. Nyambut gawe. Ya. Joget. Ayo sing mau jogetan gejolan monggo. Bakso. Atak ting ting. Ora gelem e, Mas. Monggo, Dek. Kancane, Pak. Monggo. Mboten purun. Angel. Joget ya, ayo Kang, ini Kang, pesan Kang. Tak kancani Kang, ini gerto ayu panah bisa. Ayo Kang. Biasa nih yang joget, isin ya Kang. Jarene wes semenang keturutan sing dikadang ambien nasib janji monggo Dek. Podo dangdut Mas, banter ke ono lopo yo monggo kok joget kok Ayo baik. Iya. nesu apa wong sentuh. Wah rugi. Sing penting nyumbang niate. Nek ngene iki ya adil, aku ya seneng nyanyi.
syukur bisa nyamandeng aku nemen desa jadi rejo ora ilang kandeng padha lara nggih menika sampun kula kondur riyen nggih. Ana ibu urung ngekeki lho, Bu. Lah Bu yo gelem tak kei mik lho ya. Tresno kang sejati gumati marang sliramu ya. Ana sak pucuke gunung ana tirta lumampah tanaga tresnaku marang sliramu. Ayo Bu, temenin yuk, sini-sini. Pasukannya ke sini yuk. Yo mung kanggo sliramu nanging ngatane aku mbok ngapusi. Sakno, sakno. Bersama Mama Naya. Bisa goyang lagi, Bro.
sekop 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 Pak Pur nek nyawang penyanyi aja tenanan lali syaire. Oh bingung aku main nyelo sapa? Sayang apa Kang Mas iki nek bojone. Sini gue rasit. Yo kakak. Oh iya. Ada wasit. Masuk Pak Eko. Mong eling manis hati. Setiamu bisa anduweni kaya Pak marang asa yang sulasi cuma rasa dengan anglipun bintang bulan daki saksi hutan datar balik janji sama yang mati sama yang mati acak-acak goyang kuda wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngaru banyu op senajan kita oncap sandaranga yen tresno mas rapi
Tresna kinarya tomo sisatro nek batenku rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Campur Sari ini disponsori oleh Payah sore gitu. Mau Mbak Ira, Pak Ambo Pak sawae didol wae nggo nanggap Campur Sari Regita iki Pak Mboke penyanyi lemu-lemu Pak Mboke nek kabeh joget ame kupu-kupu siang makan nasi ala kalau malam ini susu janda rasanya luar biasa susu perawan blas orang ngetut ora ya Mas yo monggo Mas Nyidam Sari diaturke Mas. Pak Guru Suragane prabot monggo saat zakat raya ono lukir lan samudra prabotane aja masuk Pak iya
Oh, Pak Guru karo Bos Juragan. Oh iya, masukin monggo Pak Juragan. Calon apa? Muntu ndokmu ya. Caping gunung. Oh iya, siap-siap. Pun. Monggo. Nalika nira ing Iki sing kok gondang nek mlempem. Tak tunggu lho Mas ya lho ya. Pak Guru tak tunggu lho Pak Guru. Monggo Pak. Syukur kono. Syukur bisa nyawang. Iya iya. Iya iya. Ja ja ja. Ate ate.
Oh, aku arep HE loh Mas. Ya. Terima kasih. Joget Pak. Monggo Pak. Terima kasih. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Terakhir Pak, terakhir monggo. Joko. Yuk semuanya joget, artisnya dari kita semuanya berdiri. Untuk Mbak Ira, ada Mesya dan juga untuk Dina Tasya. Ayo Bu, joget semua Bu. Ya sing duwe-duwe aja brene. Selak sesuk ora payu duwite. Bisa goyang lagi, Bro.
mung jalan Bapak pamit boleh nggih. Kalau sokocok kacang kinasih keluarga besar campur sari Regina Iwun Samudro Pangaksami Ambok pilih kalau panglingan kursi Pursumpo Parisuara menggali kur kira perananya menggali kalau kocok kacang kinasih ngatur goming panunugi konjuk engkang ambok ganti Bopo Samino selamat panjenengan Ibu Jumiati dan Dion terima kasih tentunya untuk sahabat raja dari panitia tentunya Bapak RT Bapak RW nih gua sempat matur tinggi matur kasih wang komeng kumpul sono komeng kumpul